Pak Bambang jegur blumbang glagep-glagep. Iso. Wah, alah. Potong. Ndase kaya jeduk dawet Lah ngono. iya. Ndak seperti siduk dawet. Neh Mas. Sitok iki nek iso Mudar kowe. bojoku peken. Wah, Tenane. alah tenan ki meteng nom kowe mesti bati. Ah, mau bojomu gue kok. Ya aja kok sebut ning guwinge Mas. Pak Bambang potong rambut. Ndang. Aduh. Sik. Pak Bambang potong rambut. Rambut ya kok ndendut. Gak aku jorok kowe. Rambut ae. Rambut. Lho kok Kuwi ya padha rambute ning gone dhewe. Mak Cangik Yulimbuk pepunden kula putripun Raka Mas Akbar. Nggih. Mrika sowan kula katur ngarsa panjenengan pinten-pinten agenge kagungan kula nyuwun pangapunten. Kok iso pamer agenge Iya, gadang. sing ngagenge kagungan kula iku aja kok sebutne. Lah piye? Kuwi wae manuhara ya. Lah sing leres pripun? Ayo sepikan agenge kalepatan kula nyuwun pangapunten Pamar. Iya ya ora dadi boyo ngopo ngger bakal tak ngapura. Oh, telek. Aku iki marahi ya, Nyuk. Aku ki marah. Bahaya. Ngapa? Dalang Ngapa? untune gingsul sitoke kemuake. Ya ketok manis. Manis no. Gingsul siji. Ben ketok berkarisma manis. Nah, Mari lenggonku lho gingsul sak cangkem kabeh. ora. Iya, ngestokake dawuh. Selawe ning Sombron. Wah iya, nggih ngestokake dawuh. Nduk, piye? Awake dhewe bengi iki sowan ora ijen? Heeh. Uga nganti para bintang tamu sapa wae iki uga nganti sedulurku saka Madiun sapa? Ya kuwi Mas Meo. Oh ngono. Diaturi munggah ana pepanggungan Slendro. Kareben ikut menggayengkan suasana ana ing bengi iki. Wah iya, ya. Serampatke. Ayo, monggo Mas Mio minggah wonten ing sasana budaya. Diados.
pengendang kabeh dikukuti. Hai, bengku yang angkatan. Diselepatenono Mas. Diselepatenono. Sik. Oh, Sik ta. Wayangane ya ora jalan diseluk kon mateni lho. lah wong gamelan wayang mandek lho kancane wis menggeh-menggeh kok dangtung ae. Ora ono Mas, ora ono. Ini. Mongko mbok ambung. Potonganmu. Bojomu lho ngambung kowe gila. Ini kene mangsamu tak kandhani. Nyapa? Aryai perlu kok dendeni. Sapa? Bocah cilik pengendang. Sing ngendang kuwi. Ngendang niku. Sing ngendang. Kok denine wedi rumangsamu. Oh iya. Mas pengendang. Ngomong kowe iki ngomong. Ngomong ngono lho. Ngomong karo mripatmu mlilik lho ngono lho. Kowe iki omong karo aku apa kono? Ya awakmu ki ngomong karo Oh, kono. marahi to. Terokno omong. Oh iya. Pengendang. Aduh. Kowe iki ngomong, pengendang Pengendang. karo Malang Kirik. Malang Kerik. Ya Malang Kerik. Kirik kok Malang jegok. Kerik. Malang Kerik. Nah, dodone maju. Sikil maju. Nah, tangan tengen duting. Lho, ngono aja ra ngono. Aduh. Nuding pengendang. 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 Untumu aja maju-maju. Biasa. Tenan duwe untu ya iki lho. Kemajuan ya. Iki lho. Raruh kondange Miu. Raruh kondange Miu. Aku lho wis disiarne ning JTV, JTP, TVRI, TVRI, malah wingi Mingi. aku lho disiarne ning masjid. Ayo modar. Wedi kae engko wedi. Wedine karo wong mati. Iya, engko wedi. Oh iya wong wingenane Pak ra ono wae tinggal polio. Duraka wis. Lah iya. Potonganmu ngendang ngekek-ngekek. Potonganmu koyo kendange ning ndi kuwi? Kok ora mbok dep ning ndi kendangmu? Nah, kuwi cilik ra apa-apa. Sing penting migunani potonganmu. Hop Mas, hop Mas. Hop. Nyapa? Kok ya meksa nabuh nggo kendang cilik. Kurang wedi. Nek iso terokno lambeku. Nah iki lho. Pak Bambang. Oh iso. Paling iso. Persis ya, persis. Persis Mas Saestu. Paling kuwi tok Mas. Teseneh. Bapak tuku gedang. Wah, iso. Iso. Gedang ditugel-tugel. Wah, iso ta. Iso ta? Sitok iki mesti ra iso nih. Piye cara? Pak Bambang dahar gedang. Dahar. Kuwi ngono jenenge gaglak. Sik to. Kendang ra iso basa. Kowe apa ya iso? Iso. Cekel kendang. Mosok kendang iso muni daharno iso? Iso. Jajal. Wara ono to? Nyun sewu. Nyapun, mbok ben ditabuh kono ae lho, Tun. Lah kono ra iso kok. Alah iki apa gajah diblangkoni wis iso kojak kudu iso nglakoni. Oke. Gayan ketoken nisih. Foto. Ora iso bacokan, Mas. Aja dibacok, ora ya ceklek dhewe. Sapa ora? Wah, jan iki lho, nganggo klambi putih malah kaya bagu. Rumangsamu. Iki kegedan ya, iki kegedan. Ngawut ukure Apik gembur iki iso kaya tumpukan son. Mangsamu. Ndang. Coba. Iso apa ora? Jajal tesen Mas anu. Pak Bambang jegur blumbang. Oh iso. Gelak. Iso. Oh alah action potonganmu. Bocahne kedawan nuntu ya ngono kuwi. Mangsamu. Nah, ditasne Mas, ditasne. Pak Bambang nek pokoke ya. Heeh. Pak Bambang jegur blumbang glagep. Iso. Alah. Potonganmu. Ndase kaya jeduk dawet ngono. Ndak seperti siduk dawet. Neh Mas. Sitok iki nek iso Mudar kowe. bojoku peken. Wah, Tenane. alah tenan ki meteng nom kowe mesti bati. Ah, mau bojomu gue kok. Ya aja kok sebut ning guwinge Mas. Pak Bambang potong rambut. Ndang. Aduh.
Sik. Pak Bambang potong rambut. Rambut ya kok ndendut. Gak aku wis jorok kowe. Rambut ae. Rambut. Lho kok Kuwi ya padha rambute ning gone dhewe. ya ora ngono kuwi, matang rambut ya potong rambut. Pak Bambange genah Cerwata. Sowan Alhamdulillah. Ngaturke sungkem sawetawis. Wah, ajar kenal Gladiwano. Sinten Mas Akbar? asmanipun? Kula pinaringan jidmat asma Susentun. Susentun. Suli endah sentun menika nuntuni antane marang barang sangka endah. Amin. Ajar kenal Gladiwano nggih. Nggih. Pangapunten. Nggih. Derek belajar wonten ing mriki. Nggih, sami belajar. Nggih, pangapunten. Ayo Mas monggo ajar kenal. Laku ndodok. Alah. Walah, ya ampun. Malah kaya kiri arep nguyuh. Piyayine kono lho, piyayine kono. Oh alah. Nah, ngono. Dulu. Malah beker. Nggih. Kok sama Kula teng mriki badhe ngaturaken sepindah sahadat. Dulu. Angka 2 salat, Dulu. 3 zakat. 4 poso 5 haji no. Kuwi rukun Islam. Lah piye ta? Bekti kula lho. Ndone nggih. Nah, Mak Cangik Yulimbuk pepunden kula putripun Raka Mas Akbar. nggih. Mrika sowan kula katur ing ngarsa panjenengan pinten-pinten agenge kagungan kula nyuwun pangapunten. Kok iso pamer agenge Iya, gede. Sing ngagenge kagungan kula iku aja kok sebutne. Lah piye? Kuwi wae manuhara ya. Hei, Sepintene agenge kagungan kula panjenengan muten kuwi wae manuhara. Lah sing leres pripun? ayo sampeyan agenge kalepatan kula nyuwun pangapunten pamar. Iya ya ora dadi boyo ngopo ngger bakal tak ngapura. Oh, telek. Aku iki marahi ya, Nyuk. Aku ki marahi kok malah Lah wing kan njaluk ngapura lho, Bos. marahi kon nerokne. Wah iya. Ngapa? Dalang Ngapa? untune gingsul sitoke kemuake. Ya ketok manis. Manis no. Gingsul siji. Ben ketok berkarisma manis. Nah, Mani lenggonku lho gingsul sak cangkem kabeh. ora, ben salat manis. aku salat Idul Fitri ning mburiku ta awakmu. Eh. Iso geger iso ora karo-karuan Loh, salate Idul Fitri iki kudune bahagia suasana lebaran, suasana bodo. pas salate niku macange. Saestu. Lah niki lho Lah kowe ra ngesane blas nggih kok. perkara. Wong bar sujud cangkemku cantol sajadah. Walah. Aku arep ngene iki kok nambahi gerakan salat tak obat-obatne malah liyane udah glundung kabeh. Iki kebacut ki ya awakmu. Aku ki repot duwe untu monyong ngene iki repot. Repote. Aku nek numpak montor lambeku kaya gendul kena angin. Piye? Makpu. Tak biantene wer ngono malah buka biak. Ning alhamdulillah tetep bersyukur kanggo awakmu Mas. Syukur piye? Iki nek gaya nanyar. Piye? Gelem ora? Apa? Seksine Mbak Cange. Apa? Ya biasa ning Alfamart Indomaret. Apa kuwi? Cukup istirahat ngene karo untung ini. Terus dinggo? Nggo bukaan tutup botol kalau. Nah, cedok. Iya teko omah cangkeme kancamu nyonyot. Aduh tuh. Tutup botol sprit. Nggih, iki wonten ing acara HUT yang ke-50 PSHT PSHT cabang Nganjuk. cabang Nganjuk. Nganjuk. Tepuk tangan buat PSHT cabang Luar biasa. Nganjuk. Luar biasa. Mendidik manusia berbudi luhur, tahu benar dan salah. Selama matahari terbit dari timur dan tenggelam di sebelah barat, selama bumi dihuni oleh manusia, selama itu pula SH Trate jaya selama-lamanya. Jaya selalu. Indonesia tetap merdeka. Sekali merdeka tetap merdeka. Kita junjung martabat bangsa. Ya apa? Wis tekan Ya dindi. kan menggebu-gebu to, Mas. Iki kan oh lah iki mangkane to unyan. Nyapa? Kene ya. Kowe iki kaya ngerti-ngerti ya. Kowe ngerti Mas Imamku Supangat? Nah, Mediun. Ya. Almarhum. Ya. Sing ngesahne dadi tingkat 3 sapa? Kowe to, Mas. Loh, Alhamdulillah. wah, lho piye ta kowe iki? Ya, Sing ya. ngesahne Mas Imam dadi almarhum dadi tingkat 3 sapa? Lah iya, awakmu to, Mas. Ora wong aku ki tekon ngono lho. Nyantuk nek suatu kebanggaan samamu. Ora. Potongan- Mas Murjoko nah. tingkat 3 PSHT. Ya. Aku sak dhuwure. Oh. Loh. Tingkat 3 kuwi Heeh, lah aku lo 3,5.
Tingkat kok enek tengahane barang itu mangsamu tingkatan apa ya 3 ning 4 apa piye ngono kok. Teko 3,5 ning gedunge Mas. Luar biasa ora. Nggih saestu Mas. Bawero. Wah, Megah mewah. aku mlebu wah sik apa lampu sik dipateni gedung iso kaya kene. Kowe bablas ngulon terus mang tekan ngendi? Aku ning jeding. Oh. Lah ngopo? Gedunge gedhe lah kok jedinge ra enek ciduke. Masa? Lah aku bar pis lho terus piye iki oleh membersihkan najis aku. Potongan senajis. Potongane kacuk. Ngoten iso ora nate raup mulu kaya Lah kan najis. bar piece of the cur. Lah wis oleh-oleh tak celup ngono ae. Ya aja ngono kuwi. Piye mau? Piye renek ciduke terus carane piye, Mang? Tak celup nih. Layakno aku arep salat wudu mengko pesing. Lah kuwi kabarku. Teng riku ingkang gladen kuatah mak cange. Leres Mas Mio. Aku iki liwat set. Dadi tendangan circle. Wing. Meh kenek Aku circle. ndelalah ales. Terus kiwon wing iso ales aku. Kowe sih kono aku sih pojokan. Nyapa? Eneng bocah luwemu belajar tendangan B double. Lah kok sak entute. Oh iso sak entute lho. Brul ngono. Potonganmu Meninggi aku. prestasimu kaya ya-ya to Mas. Sing baku mengucapkan terima kasih. Terima Iya, kasih leres. Untuk keluarga besar PSHT cabang Nganjuk khususnya Nah, Pak Gondo. Pak Gondo Gondo matur sembah nuwun. Tidak hanya itu Mak Cange Yulimbo. Lah terus piye tentunya Mas? juga terima kasih kepada persaudaraan Setia Hati Terate Nggih. telah menjadi media pendidik non formal Leres. yang intinya seperti saya utarakan tadi mendidik manusia berbudi luhur, tahu benar dan salah. Nggone pendekar iki Mas. Iya to nggih. Nggone pendekar. Ah. Awake dhewe komedion ya kudu iso sambung. Weh, lah iki. Kowe aja ngedek-ngedeki aku. Nyuwun sewu, Mas. Sik, aku krungu kabar sing sumebar pawarta sing warata iki Mas Mio juga anu to warga. Atlet Mas. Atlet dan warga niki. Luar biasa. Alhamdulillah. Kira-kira warga tahun 80-an. Sik kok tuwek men aku. Baranmu wis mati ya. Ya karek siji awakmu iki karo Gusti Allah diuri-uri. Oh iya. Ngono lho. Asemi. Ora apa-apa. Ton, Nyapa? kowe iso nyekel sirahku, ndasku. 100.000 PN gangsaran Mas. Weh, unjuk kebolehan. Lho, nggih. Oke. Pencak no. Nggone pendekar tok kene mangsa. Anu pangapunten kula tesih siswa lho Mas. Ini karo warga ya wis. Tapi nek nyekel sirahmu aku tetep iso Mas. Iya. Tanganku sakmene. 100.000 PN Mas. Oke, jeblok lho. Akeh sangmu akeh men Mas. Sangu keh iki kok alamat ora mulih aku. Napa? Turu emper. Potonganmu gangsaran Mas. Gangsaran jajal, unjuk kebolehan. Oh. Nah, tara ya wis warga tuwek kok Mas. Barakane wis mati kok Mas. Siap. Wis siap. Tarebutne. Angel tibake. Sikil ora ngalih sangka nggon kowe ora iso nyekel ndas. Mas Enton, sampeyan iki luwih dhuwur lho. Aja sini Nih, aku. tetep isine dan mau pira? Aja sini aku. Tekel, kene. Sirik ora kurang bakal. Maju. Wit. Dah aku. Apa yen nek pencak sambung kok nyekel kacuk iki lho. Lah iya. Kowe nyekel kabilator kowe. Uceng-ucenge ning kono. Iki uceng-uceng piye? Iki sangklir lho wis. Awas hati-hati. Kok kaya wedhus. Ya. Iki opo? Iki opo? Lah. Segiling-giling. Jurusku. Aja ngisini-sini aku. Yo. Jurus apa wi, Mas? Bangu terbang. Oh, iya. Wi apa? Wah, Jurus banji pakai idep. eneng. Iso di Pulau Gandose lho. Manohara. Nek mung pisan tok aja. Ayo, Eneng wong arep pencak kok. wes, bocah iki.
Angel. Ora iso. Kabeh iki wong ki ora kurang saka akale. Betul. Lah Aja ke sini Mas. Yo, Apa? senajan to aku iki siswa, Terus iso nyekel sikilku 10.000. Jempol sikil iki kok cekel 10.000. Wongko wae. ora ngenteni dina sesuk kelakon serimpung sikilmu. Os. Ha, ayo. Ha. 10.000 kena. 100.000 kena modar iki. Siswa Mas. Sik. 100.000 Kowe kena. Mas Mio, berhasil nyekel sikil pisan. Berhasil. Entuk piro? 10. Berhasil to sirah? Sirah 100.000 macange yurine jenengan. Alhamdulillah. Kok tekor 90. Warga tuwek Mas sampean. Anu iki ketoke atlet jurusan lecet gitu. Oh, siswa lecet kowe saiki ngene nyuwun sewu, Mas. Nyapa? Iki eneng duit, aku ki nyuwun sewu. Nek duit nggonku ora ngitung. Weh. Tak timbang, Mas. Potonganmu Senin Wage akad paing duwe no. Anakku sing cilik TK ke sangu sedina 20.000. Oh. Duit kabeh kuwi. Iya 20.000 ki 20 yuta. Wah Ora entek jewer kupinge. Nggo tuku banci ora? Lho ora. Iki ki nek wong wis olah pernapasan, duit tak dekek kene, tak tutup nganggo blangkon. Heeh. Kowe piye carane iso njumuk duit tanpa ndemok blangkon? Ya ora iso Mas. Berusaha sik. Cah kene ya iso. Pernapasan kene wis teko 16 lho. Kadek entut membrodol. Oh, Pernapasan 16 lho. Trimo loro. Prut. Papat. 6 8 16, Mas. Alah. Berusaha sik Mas Entun. Sun matek ajiku, aji lanangan jagat. Iso njupuk duit Arso njupuk duit tanpa ndemok blangkon. tanpa ndemok. Blangkone miotil kontal-kantil, kandile kontal-kontal. Kontale kandul-kandul. Kandul. Kon njaba muga-muga duwite kenek dirok. Alah, ora iso. Alah, kuwi ndemok blangkon Demok. jenenge. Oh. Alah, ora iso. Kene jelas iso. Masa iso? Jiwalang kaji kokok beluk. Duwite ilang. Alah duwite ilang. Percaya ora? Ya ora percaya. Bukaan. Alah sing ngomong isik. Jumuk duit tanpa ndemok blangkon. Kaya ngono kok masalah iki ya padha lecete wae. Apa eneng terus bar nyekel jempol sikil terus ndase dicangap.